ngentang-ngentang bone tole apa kang mbok tandangi aku ngracik rujak jero bumbune kuwi apa gula Jawa lembak terasi jeruk bali wetone saka nambangan ae so ae selelelele ae lo ae so Kiya kraya ladrang rujak jeruk saya matuk janji atine saruja noyo anggrung kapi budaya more ngrembaka kuncara saindenge nusantara Iya gayang ladrang rujak jeruk sarwa matuk janji atine saruja noyo anggrung kapi budaya more ngrembaka kuncara saindenge nusantara
Kiya kraya latrang rujak jeruk sarwa matuk janji atine saruja kaya anggrung kaping budaya muring rembaka kucara saindenge nusantara iki rasane rasa risih suwe ora titili mas yo mas yo mas yo ben janji kopen aja lalen pamrih supaya kajen sajake arep lali wajibane ya pakne anakmu mung rewel wae mbok eling aja komeng lancer kuning jaru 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 jak jeruk ora matuk nyatane kerep kapadha jaru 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 jak nanas pantes wadai kelas tiwas tiwas nglabuhi wong ora gagas ya mas saji siswa ya rama saji siswa arane bang sanawala mangkene iki rasane ati rasa risih suwe ora titili mas yo mas yo mas yo ben janji kopen aja lalen pamrih supaya kajen sajake arep lali wajibane ya pakne anakmu mung rewel wae mbok eling aja komeng nyawang wong kang lancer kuning rujak jeruk sepincungku tombo ngantuk nora matok dilalapi jar kabathuk jak rujak nongko rujake para sarjana aja ngoyo temen lestari widodon ya ya mas mas lale lale ya rama ramane toleh
Setya putya pamekesing durhangkara rasane ngati rasane soe ora ditilik mas yo ben janji kopen ora lalen pamri supaya aja